Dapat loh, betul sak mangkok itu? Buatan, mangkok itu. Wah. Ah, ya Allah. Masak mangkok itu lho. Dipun to Mbak Ning ceritane kok mboten sak Ngeten lho. lepek nih. Masak lepek cirose sen bakule temotane ngoten. Oh, alah, pomone kula golek jodoh no. Jenengan lepeke kula. Jangan paringi kula. Yo, wis untunge ora duwe. Alhamdulillah. Dados niki ceritane Mbak ngoten nggih, jenengan menawi maringi sak lepek berarti purun. Ngoten. Terus Mbak Rien. Ngoten nggih. Nggih. Matur nuwun Mbak Ning. Mugi-mugi dawete lancar, sukses. Nggih. Nggih. Bolo-bolo iki mampir neng dawet Jabung. Bakule Mbak Ning. Iki piantune weh sip. RD lho, Cok. Ya sekali-sekali dolan rene mbok menawa lepeke katut. Amin. Ya tapi ya jodohi di tangan Allah, muga-muga ya kabeh nemu jodone. Nggih to Mbak Ning, ya lek iso ya golek jodone wong cek nomo muga-muga ya iso nggih batur urip. Dene ora pancen ya wis lakone ngoten mawon Mbak Ning nggih. Matur nuwun Mbak Ning, mugi-mugi sukses selalu.